Kapan yang jaluk-jaluk ini Gusti Allah kok cepat diparingi? Itu berarti ditolak. Ditolak apa? Ditolak pemberian yang lebih besar lagi. Ini kapan yang ngomong jaluk? Kalau nyuwun to bu, nyuwun duwite. Sik tona, ibu rung duwit-duwit. Agi ya bu, agi ya bu. Dikandani durung duwit kok ngengkel. Mbak to bu, kalau tak pengen duwit. Ya duwene 5.000, ya dulungi 5.000. Ku jenenge cepet diwehi, iki berarti ditolak yang lebih besar. Satemene ibu muni ganti duwit ku nek maksude kapan wis duwit-duwit 100.000 kate diparingi 100.000, tapi mergo ngeyel, diparingi 5.000 tok. Jadi pemberian yang diberikan secara cepat niku nudono ditolak pemberian yang lebih besar. Mulane para ibu lan para bapak wali-wali biyen nek nyuwun Gusti Allah kok masalah duniawi. Iki kok cepet diparingi malah jungkel nangis. Mergo setiap donga niku mesti diparingi kali Gusti Allah. Nek sampe ning donya gak diparingi, iku bakal diparing non ning akhirat secara utuh. Nek diparingaken teng donya 10%, niki berarti diparingaken besok teng akhirat 90%. Nek diparingaken 50%, niku besok teng akhirat tinggal 50%. Mulane kapan wali-wali ku njaluk Gusti Allah kok diparingi 100% nangis. Gusti kok diparingaken sakniki sedaya lan minjing teng akhirat nopo sing kula terami. Nopo malih nek mboten dijabahi blas niku tambah bunga. Tapi swale iki awake dhewe ndonga gak hasil lho gak mandi. Kapan? Oh, Gusti Allah aku mboten nulayani janji. Ud'uni astajib lakum. Ud'uni donga kowe kabeh ni ing ingsun astajib mongko nembadani ingsun. Lakum maring sira kabeh. Perwaos ayat ini ki uduni nyuwuno sira kabeh ni engengsun. Sing disuwun ku apa gak diketokno ning ayat. Jaluk apa mboten diketokno. Jaluk duit, jaluk sawah, jaluk bojo, jaluk pangkat, jaluk nopo mboten diketokno. Sing diketokno ni Gusti Allah sing dijaluki. Niki memberikan isyarat nek nyuwun Gusti Allah iku sing diangen-angen ati niku angen-angen no ning Gusti Allah, aja angen-angen sing dijalu. Lah kula jenengan kan boten. Ya Allah Gusti, mugi-mugi sawah kula saged panen, sing ketoke iku gabah mumbruk. Seketok gabah mumbruk. Mboten pareng niki mboten tata krama niku. Iku yang digamano wong jaluk ngono jaluk urung diwehi ngrogosa. Jadi gak tata krama jaluk ngrogosa dhewe. Nah terus pundi ni sing diketokno ku ni Gusti Allah sing dijaluki. Dadi nek kon jaluk Allahumma Allahumma ning jero nanti ku ora usah eling-eling sing dijaluk tapi atine ilingo Allah. Dadi nek kon dungoku eling Allah, Allah. Terus jawabe astajib lakum aku bakal nembadani maring sira. Nembadani apa? Gusti Allah nggih mboten dawuh. Mboten nembadani sing mbok jaluk mboten nggih. Gusti Allah bahkan nembadani maring sira sing disembadani apa ora mesti sing dijaluk. Kados niku kula aturaken niku dua kiai niki. Jaluke jaluk bondo, jaluk bondo gak diparingi. Jebul sing diparingi anake soleh-soleh.
Niki jenis pemberian yang lebih besar. Anak sing sulang iku lebih berharga dibanding kali bondo. Nah niki para bapak, pemberian yang lebih besar untuk uni astanci pelaku. Nah banjur lengi jabai kapan? Kapan nang ijabai ku yora manut penjalukmu, manut ning apa sing dipilih Gusti Allah. Sing diparingno niku nggih mboten mesti sing dijaluk. Wektune Gusti Allah maringi nggih mboten mesti wektu sing dijaluk. Niki Gusti aku mesti nembatani, mesti nembatan. Lah mulane kapan jaluk-jaluk Gusti Allah kok ning donya kok gak ketok sinembatan. Ora ketok diparingi niku nek cara wali bin tambah bunga. Alhamdulillah besok penjalukku 100% diwehno ning akhirat. Yo harus sabar menanti. Perpenan. Bagus jenenge kita waduk ning ngene Gusti Allah. Merasa dirinya bukan apa-apa, dirinya tidak bisa apa-apa, dirinya tidak memiliki apa-apa. Ini kabang ini pasrah bulat-bulat yang ini Gusti Allah. Pasrah. Para bapak dan para ibu, Dinun al-Misri waline Gusti Allah sing tergolong rijalillah. Niku piyambake maisae niku penggaweane jaring. Jaring, jaring iwak tengene seguru. Mulai injing niku sampun berangkat ngajak anake cilik. Anake wedok sik cilik ngoten diajak. Diajak jaring ning seguru. Bismillahirrahmanirrahim. Jaring dipasang. Ditarik pus gano isine. Ya niki sadurunge Din Amise niki diangkat dadi wali rijalillah. Kalau isine, puasang malih jaringe, diangkat malih, boten enten isine. Puasang malih, diangkat boten isine. Sampai tekan awan niku oleh wader situk tok. Mulai esok sampai tekan awan oleh wader situk tok. Diweno anak enak, iku oleh situk nak cekelono. Mulai puasang mulai sampai sore gak oleh ajak mulai anak enak ya mulai nanti mau iwak-iwak dersitu kalau cemplung noba lu nyambut gawit tisu oleh situ tak buat cemplung no mana anu bah kalau mboten demen mangan makhluk sing sedang pikir ning ngene Gusti Allah. Tapi iwak wadring lo sing mangap-mangap kali mengkap-mengkap ingsangi, ingsangi mengkap-mengkap cangkeme mangap-mangap ku jerine bocah cilik niku dikir. Niku dikir ning ngene Gusti Allah. Kula boten demen mangan makhluk sing dikir tengene Gusti Allah. Mulane kula cemplungaken malih. Penyentian nggih ngoten Pak nggih. Wong niku nek ahli dikir ya wong makhluk niku nggih rumangsane zikir. Boleh ahli misuh nyawang makhluk muniku rumangsane misuh. Ya ahli misuh. Bengi-bengi ku mapan turu gak iso turu polai umai ku no jangkrik. Rik, rik, rik kurang ajar. Jangkrik sebengi ku misuh-misuh terus. Soalnya uang ku biasanya misuh. Dadul jangkrik muniku rumangsane misuh. Wali dikir mboten ahli dikir krungu jangkrik rik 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 masyaallah aku ku kalah ambek jangkrik. Jangkrik ku suwengi dikir terus ku kuat
Mosok aku kusilo dikirku mosok seperapat jam iskiyu kabir sana. Nonton. Dikir. Nopo malen ten suara niki anten suara apa? Iki suarane nopo anten? Niki muni terus wengi ini. Niki dikir terus. Semantun ugi kok lungguh tengene wit-witan. Wit-witan niku godhonge bergesek sekesek sekesek. Ya Allah. Godhong iki iso dikir ning ngene Gusti Allah. Aku kok gak iso dikir ning ngene Gusti Allah. Terus ngoten terus. Enten kucing ngiyong, ngiyong ya Allah, kucing kok maca tasbih. Aku kok gak iso maca tasbih. Ana wektu sembek kuwi mangsane ya dikir. Niki ne wong ahli dikir. Nek wong mboten ahli dikir biasane meso wedhus muni darane meso. Nah niki pulane putrane ne putane dina Amisri niku wau bareng delok iwak wader iku kok ingsang ngene iki mengkap-mengkap nggih. Cangkeme mangap-mangap jarene niku dikir tengene Gusti Allah. Asing disebut dibuak. Lah banjur piye? Awake dhewe piye? Nganu bah tawakal mawon. Tawakal mawon. Wong tawakal akhire terus meneng, mboten nyambut gawe, pasrah ning ngene Gusti Allah. Pasrah. Wong pancen tingkatane dina niku sampun mulai tingkatane arifin. Makobin sampun mulai makom tajrid. Kudu ninggalaken makom asbab. Makom asbab niku nglakoni sarana niku wau usaha. Dadi usaha jolo, usaha jaring kuwi wis ora wayahe meneh. Mun wancine meningkat tengene makom tajrid. Akhire dateng padang pasir. Dikali anak cilik niku. Lah kok setiap waye mangan niku luwe nggih dino ku luwe takone bah luwe iso saking langit niku panganan turun piyambak nggih omben-omben saking langit turun piyambak insyaallah niki nggih lajeng akhire dino Amisri niku diangkat dadi wali rijalilah. Gamis iku di samping dilatih kalih putane sik cilik niku wau. Niku nggih dilatih kalih misanane. Keponakan anake Mbak Yu, nggih keponakan. Keponakan niku wedok, wedok. Niki nglatih dinun teng padang pasir, nggih. Ngantos akhire saged tawakal, nggih, ingkang sempurna dhateng Allah Subhanahu wa taala. Akhire di Amisri niki dadi wali rijalilah. Terus niku ditolak nggih. Jaring-jaring ora diwehi iwak, tapi diwehi diparingi lang yang lebih besar. Para bapak lan para ibu. Mata fatahalaka babal fahmi fil man'i adal man'u ainal atoh. Kapane menungso niku diparingi kepahaman. Dateng nopo ingkang dipentindakaken Gusti Allah. Panyekrai Gusti Allah iku sejatine peparing. Panyegai Gusti Allah iku sejatine peparing. Terus pundi niku? Kapan memahami neng gune tindakane Allah? Memahami neng panyegai Gusti Allah. Niku kapan memahami panyegahiku sejatine peparing. Para bapak nek nyontokno piye yo. Nggih, kula contohno kula dhewe mawon. Kula mulai ngaji ku bengi-bengi. Tekan omah Nyai kula niku mboten saged tilem. Ngenteni. Wong biasane sampean ku kundur jam 12 kok. Iki kundur jam 2.
Amun iku gak sakno mbek aku po ngono. Dicumpet toti kula. Cumpet toti. Lah mesti yo aja ngono ah mesti masih teko bengi-bengi yo ndang mapano ngono lho. Pokok ora malah dicumpet toti. Cumpet toti. Aku wis guyu ae alhamdulillah nikmat. Loh, ternyata jebul bojoku nek nyethoti niku arep ngewehi sing luwih berharga. Estu niku nggih. Kapan memahami lo? Memahami tingkai bojo. Bojoku kekasih. Tapi kekasih mboten sejati. Mboten sejati. Kasih sejati ku sing nulung setiap saat. Kapan saja, di mana saja, iku jenenge kekasih sejati. Nek bojoku nulungnya hanya kadang kala. Kadang kala. Sajane kok gelebekan gak iso turu, nah gak ditulungi. Dimek-mek lagi sakit setilem. Hanya kadang kala. Ya mas itu bengku janji mas saya mau hidup semati tanda tangan barang biya. Tapi gak ngandel jenis mati yuk gak melu ning kuburan jenis hidup semati pelanang yang ada janji-janji ada dik saya mau hidup semati ya. Jawabnya beletek beletek itu gak ngandel belas. Buktine mati ya gak melu ning kuburan. Tapi kapan memahami tingkai bojo? Bojo iki kapan sok jubal jawil, sok nyetat nyetot nyeblak nyeblek. Kapan memahami? Iku sak temen iku ora kok dhewe mangkel. Iku ora kok muring-muring orang lho. Ngono lho, ngerti ya dicetak-cetakku arep dhewe apa-apa. Lah semantunuki Allah Subhanahu wa taala nek disuni kok mboten ketok ndang maringi, ketok mboten ketok ndang maringi. Niki kapane memahami itu pemberian yang sangat besar. Pemberian yang sangat besar, monggo didelok saka lahir. Dungo, jaluk nih Gusti Allah, menemen nih jaluk. Sampai saben bengi sholat hajat rasa rekaat, sholat tobat patang rekaat, sholat witir telung rekaat. Nyuwun nih nguni Gusti Allah, wis dungani sampai nangis nangis. Kok dereng diparing? Sedino dereng diparingi, rong dino dereng diparingi. Niku pemberian yang sangat agung sebabnya apa? Ya mergo gak diparingku saben bengi tahajud. Saben bengi salat hajat, saben bengi gelem donga. Kaupamane lagi sewengi tok donga diparingi maring lu wis leren. Leren wis. Iku cara lahir, cara lahir. Lah cara batine kapan njaluk-njaluk kok gak diparingi, gak diparingi ning donya. Iku berarti kok bakal diparingno ning akhirat secara utuh. Secara utuh. Loro, nomor telune dilatih sabar. Sabar iki nggih peparing sing luwih gedhe. Sampai-sampai didawuhno innallaha ma'as sabir. Wong iku bersama dengan orang-orang yang sabar. Orang-orang yang sabar. Ini pancene memahami, nggih, ngoten. Dadi sembarang kok aja didelok saka lahir. Nek pinuji ditolak, aja didelok saka lahire ditolak. Menawi diparingi, aja didelok saka lahire diparingi. Deloken hakikate. Hakikate. Saiki diparingi, diparingi masalah dunia, diparingi masalah pangkat, diparingi masalah kesenangan.
Tapi kok kesenenganku disyukuri yang sempurna. Kesenenganku disyukuri yang sempurna. Pemberian Allah disyukuri yang sempurna. Upamane diparingi pangkat, nyukuri pangkat iku bagaimana. Niku disyukuri yang sempurna. Misalnya pangkat bener-bener untuk bertindak yang adil. Diparingi pangkat bener-bener kanggo ngayomi rakyat. Diparingi pangkat bener-bener kanggo menyayangi rakyat kecil. Kanggo menyayangi melas asi wong cilik. Kanggo bantu wong sing tertindas. Iku jenenge mensyukuri pangkat. Semenuku diparingi dunyo sing kathah bondo sing kathah, bondone digunakno kanggo berjuang fisabilillah. Kanggo berjuang apa wae. Sing winane kula aturaken ana wong loro sing oleh dikepingini. Sing pareng dikepingini siji wong sugih, sugih bondo bandane digunakno kanggo fisabilillah. Nomor loro wong sing alim, ilmune kanggo nglakoni amal sing sae, kanggo ngupumi nggih hukum sing bener. Niku sing kenging nggih, kenging dikepingini. Dan iki pemberian saking Gusti Allah, pemberian masalah dunia, masalah nopo kok disyukuri, disyukuri ingkang sae. Nggih. Wis diparingi sugih, diparingi hidayah, diparingi taufik kalian Gusti Allah. Niku sejatine nggih ataun jazil. Nggih. Dadi sing dipandangku masalah hidayah nih, hidayah taufik. Sampai dicegah ora diparingi kali Gusti Allah masalah apa sing dijaluk. Tapi kok tetap diparingi hidayah lan taufik kali Gusti Allah, iku jenenge diparingi atok jazil. Pemberian yang sangat besar. Jadi yang dipandang niku nopo, sing dipandang niku nggih ampun lahiri, tapi sing dipandang hakikati. Para bapak lan para ibu ingkang minulya, cekake di dalam kita menghadapi napa mawon ingkang dipun tindakaken dening Allah Subhanahu wa taala, niki dipun hadapi sarana sabar. Menawi pinuju ingkang kita tampi niki merupakan baliyah. Nah, sing kita tampa niku merupakan baliyah, merupakan ujian saking Gusti Allah. Nggih, kita niki tata kramane kedah sabar. Menawi kita niku dipastekaken kali Gusti Allah, ditakdir kali Gusti Allah boten enak. Nggih. Ditakdir boten enak. Niki pantafsiri piyambak boten enak niku yo napa? Niku kita hadapi sarwa tata krama carane kudu rindu, kudu rindu. Menawi kita niku kok diparingi Gusti Allah kenikmatan sing kathah, kita hadapi kanthi tata krama ngene ku nganggo syukur. Niki telu niki para bapak dadi pokok. Menawi kita diparingi kenikmatan, kita harus syukur. Syukure tiga nika, siji lisane muni alhamdulillah. Atine ngrasa demen kali sing paring. Terus kenikmatane digunakno kanggo golek ridane Allah. Kenikmate digunakno kanggo golek ridane Allah. Syukur. Menawi pinuju kita niku diparingi baliyah kali Gusti Allah, maka kita hadapi dengan tata krama nganggo sabar.
Nabi kita dipesti, ditakdir Gusti Allah mboten enak upamane niku kita kedah rito. Dawuh Kanjeng Nabi saking hadis qudsi, man lam yaskur ala nikmati walam yasbir ala balai walam yardo ala qada'i fal yakhruj min ardi wal yatlub robban siwaki. Sopo wonge tak paringi nikmat kok ora syukur, tak paringi coba kok ora sabar, tak takdir tak pasti kok ora rido, wis metuwa saka bumiku golek pangeran sak liyane. Niki berarti kita naudzubillah min dalik menawi ngamalaken niku wau diusir kali Gusti Allah, diusir dari alam kekuasaan Allah, kemudian diusir dari hamba Allah. Wis ora diakoni sebagai hamba Allah, diusir saking bumine Allah. Man lam yaskur ala nikmati, barang siapa yang tidak mensyukuri nikmat. Walam yasbir ala balai, tidak sabar atas ujianku. Walam yardo ala kodoi, tidak rido atas kepastianku. Fal yakhruj min ardi, maka keluarlah dari bumiku. Wal yatlub robban siwai, dan carilah Tuhan selain aku. Umun berat sangat. Jadi sedoyo kita adab toto kromo datang Allah subhanahu wa ta'ala.